diaturi jumeneng ya kuwi Pak Sumarbagyo Gareng. Terus dibarengi karo udan men ora kendho semangate men kiprah blendrong ya apa sing adate Pak Gareng le kiprah gagahan Ki Ijen men ana warna yang lain tak barengke karo anakku wedok ya kuwi Mbak Okvalica. Iki ya saka lulusan tari isi Surakarta. Joget gagahan ya iso, insyaallah iso. Mula dipamerke marang warga masyarakat Kemiri sedaya. Oh iya, monggo Mas, blendrongipun dados ya Pak. Tepuk tangan yang meriah luar biasa ini. Pripun sampun terang dereng kriku? Nun? Dereng. Mbok apa dereng, Pak? Dereng, ampun dipaido.
udan niku saking banyu niku penguripan, muga-muga niki dipun ijabahi dening Gusti dados penguripan ingkang sae kangge warga masyarakat Kemiri sedaya. Nggih. Pripun Mas Gareng? Nggih niki sik. Niki kajenge ketok kula tak munggah sik. Nggih. Nah, ngeten nggih. Cetha niki cetha. Cetha. Nggih nyuwun pangapunten. Saderengipun nggih alhamdulillah puji syukur saged sowan mriki malih Mas. Nggih. Wong ternyatane nggih pun wong sawang nggih kaping kalih nggih. Kaping kalih menika sowan mriki saking kula. Kaping kalih ning kula nggih ngemutaken Pak Kades. Napa? Pak Kades niki lak nembe ping kalih hitungan Jawa niku kudu genep ping 3 Pak. Lah 3 ki napa genep malah ganjil no niku? Lho nek yen wong Jawa ki hitungane ganepe iki ping 3. Nggih. Ora angka ganep ning hitungane ganep ping 3. Nah, saya Pak Lurah Pak Nurdianto menika sampun 2 periode insyaallah. Nggih. Insyaallah panjenenganipun menika badhe pikantuk amanah malih untuk 3 periode ngayomi warga masyarakat Kemiri mriki sedaya. Lah menawi panjenenganipun Pak Nur menika dados kepala desa lan masyarakatipun tetep guyub rukun, mboten namung ping 3 ning marambah makaping-kaping anggenipun nguri-uri lan ngurip-urip budaya wayang. Ngoten nggih ning niki jenenge tontonan mboten bobor yen cara Semarangane. Nggih. Niki masyarakate sing rawuh mboten mung penduduk utawa masyarakat ning desa Kemari niki Kemiri. Apa? Kemiri. Kemiri ki penduduk kene asli ki desane Kemiri. Aku kok Semarang rene iki Kemari. Oh iya. Masa plesetan sampean iki ora. Iki tadi melune lak kecamatan Buburan to ki. Non? Kecamatane Buburan. Kecamatan Jenangan. Jenang karo bubur iki padha wae. Iya. Iki wah luar biasa sing mirsani. Nggih. Ora beda taun sing kepungkur, 2 taun kepungkur. Leres. Wah aku ki nganti meh lali yen tau ditimbali rene. Wong duite ya wis entek kanggo mantu. Iya. Mosok mantu entek kudune bathi lek mantu ki. Aku ngerti watakmu angger ketoke sepijok mantu undangan ngono. Wong mantu kok proyek. Mantu ki nawa itu ibadah. Heeh. Nikahake anak. Ora beda kaya Pak Kades bengi iki lak ibadah ujube. Leres. Nadyan biayane kurang ditutup oleh beliau. Nggih. Wah Pak Nurdianto ki jan betul-betul sesuai karo asmane. Kok iso? Nur kuwi memberi cahaya. Dian kuwi pepadang. Bener. To kuwi nata. Dadi beliau menjadi kades kuwi nata memberi pepadang lan cahaya desa Kemiri. Wah, iki Pak Nurdianto. Nurdianto. Nggih. Desane Kemiri. Apakah makna dari Kemiri? KEMIRI. Kaki kabupatene melu Ponorogo. Leres, nggih. Ewadene kadese Pak Nurdianto asmane. Betul. Masyarakate guyub rukun. Iki isih nglestarekake budaya bersih desa rasulan apitan lan liya-liyane. Rame kahanane bengi iki mergo gelar wayang kulit dalange Ki Cahya Kuntadi. Terakhir iki bengi ana garenge sing saka Semarang. Wah, sing meksa katut jenengan kuwi. Katut e kudu digarisbawahi nganggo Semarang, Mas. Mergane? Mergo saiki gareng ning ndi kabupaten kota wis akeh. Oh iya. Nggih. Lah ya ora apa-apa wong jenenge ngedum rejeki. Leres. Kaya Pak Kades kene iki lak ibarate ngedum rejeki secara tidak langsung. Nggih, leres. Dono rasa, dono driyah. Ora lokak bakal saya kebak Mas Gareng. Pancen panjenengane Pak Kades ki orang yang sudah siap menjadi kades. Bukti ini apa siap menjadi kades? Sesuai dengan jabatan beliau kades. Kades itu orangnya harus memenuhi syarat 5 huruf ini. KADES. K. Karakternya harus baik.
karakter ki sifate kudu becik. Kuncine niku nggih. Nah, A. Akalnya harus pintar. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. E. Ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Wah, kuwi wertine Kades.